ora usah ngurusi urusane wong liya, aja butuh ngawur rezeki ana sing ngatur. Ora usah ngurusi urusane wong liya, penting sregep kerja kanggo mikir keluarga. Semuanya semangat guys, Indonesia! Iya, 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 iya. Kabeh wis ngrasake lelakone wong urip, ora susah tiba tangi. Kabeh wis nglakoni dalan rezeki manungsa, ora iso padha kari usahane lan dongane, diakehi syukure. Semuanya di rumah bilang ora usah ngurusi urusane wong liya, aja butuh ngawur rezeki ana sing ngatur. Ora usah ngurusi urusane wong liya, penting sregep kerja kanggo mikir keluarga. Cendol dawet, cendol dawet, cendol dawet, cendol dawet seket piro terus kosong aku tak ece kepenak mbok rasani, susahku tak keguyu nelongso tenan uripku. Pancen iki dalane wis dadi nasibe, sregep nyambut gawe ben iso umum kancane. Wis tak sabarke tak trimo meneng wae, tak dongakake kanggo kowe dan sadar pikire. Iya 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 iya. Rekoso aku tak ece kepenak mbok rasani, susahku tak keguyu nelongso tenan uripku. Pancen iki dalane wis dadi nasibku, sregep nyambut gawe ben iso umum kancane. Wis tak sabarke tak trimo meneng wae, tak dongakake kanggo kowe dan sadar pikire. Sebuah lagu dewe-dewe